Beh, motornya malah macet. Motornya mogok. Macet. Nek bulaan si adoh neh. Iya iki, ndelok tulung sapa ya? Mau omah ditelepon ya ora kena. Jane iki minyake full lho. Tapi kok macet nyapa iki? Oh ya, tolong Pak D kaya lah. Pak D, Pak D, nyuwun tulung. Motornya mogok. Bu iki apa nih? Kau mah harap neng pasar malah. Iya, rak nek to. Iya. Nek stop blas iki. Jaluk joke bukaan. Ora ngakine iki. Ini ra anu, lapas. Paling mau minyaki bar tak isi ya anak. Iya. Iso ora Pak D? Kontakin kene ya. Angga. Jagangnya paling Pak D. Iya. Ini buka. Oh, kena. Ya wis, matur nuwun ya Pak D. Loh, piye to sampean ki? Gunung jeruk cok kok mangklek. Jan. Sapi bu piye nek gunung jeruk cok urung. Oh, lamban malah. Lah wong ya ora omong lek kuwine ki nyantol.